Saya sebagai kepala desa, kula temriki dados ndase desa. Lah kepala desa kepala ki apa to, Dik? kepala ndas Lah ya desa, desa. lah ya ndase desa to kepala Oh desa. iya. Ya tapi Ya anu lurah ngoten mawon. akan memberi hadiah. Badhe ngawontenaken hadiah. Saya senang sekali Kula remen sanget bisa bertatap muka. saged tabrakan rai. Tatap muka yo tabrakan rai to gak anu. Ya sakit pandeng-pandengan. Oh, saged Dengan- basa pandeng-pandengan ya apa enek. Aja angel-angel to kancane lho. Ya kudu iso dengan hadirin semua. Kalian panjenengan sedanten. Saya mau memberi hadiah. Kula badhe ngawontenaken hadiah. Hadiah yang pertama, Hadiah nomor setunggal, rokok Jarum 76. rokok dom 76. Sangkem basa iki. Basa Dik